aku iku. Aku wingi nang kono. Apa? Nang Jombang daerah lor. Kabo. Daerah lor kok kabo. Kabo iku lor dhewe, Jombang lor dhewe ya kabo. Kabo plosok ana. Wita, Wita. Gak ono ta. Jombang. Jombang kok Wita. Nang barat iki WIB. WIB. Lek Wita. Apa? Apa? Timur. Timur kan ya kono duduk lor. Lho, lha yo kabo bagian kono. Oh, Jombang bagian lor. Lor berarti kan ya utara. Wita. Duduk. Waktu. Duduk. Lor kabo ngono wis aku Jombang bagian kabo lak ya wis e. Yo kabo. Terus lapo? Aku iku rono. Heeh. Golek dulurku. Terus kon budal karo sapa? Apa? Budal karo sapa? Karo kanca-kancaku. Kan ora ero sih aku omahe dulurku. Gak di Sherlock. Lho, kandhane gak ero kok. Gak di Sherlock. Kan ono aplikasi Sherlock. Aku gak ero iku maksude dulurku iku omahe dulurku ndi ku aku gak ero. Lah iya kan saiki ono map. Iya. Kon gak njaluk map dulurmu. Aku nang omahe dulurku sih baru njaluk map. Astagfirullah, ora, maksudnya map iku liwat WA. WA-an dulurmu. Ya digambar sih sing ngono ku map-e. Gambar sih aku nang omahe digambarno sih. Oh, gak langsung dititik tek langsung surut. Tanggi saiki ku. Iya. Aku kelarian piro sih kok gak ngerti ngono. Aku tak coba ngono. Crut tak parani dulurku. Endi omahmu? Kene, aku balik neh. Mau. Lah apa? Balik neh. Lah lah apa kok balik? Yuk, ngono no. Apa petae ku sih? Madakno petae. Sik tak struktur tekmu iki piye sih? Madak no petai kok terusan. Terus. Terus awakmu merono? Iya. Budal karo kancamu? Iya, tako aku pertama tako. Takon sapa? Tako arek nom-nom. Arek kabo kono. Iya. Kan omahe nuk kabo dulurmu. Berarti takokmu karo wong kabo. Mas arek ndi, Mas? Oh, arek Lamongan ngono. Gak sido, gak sido tak takoki. Golek arek Lamongan nuk kabo. Pas arek Lamongan dolen nang kabo berarti. Oh, gak. Aku kebelah-belahan nang Lamongan. Eh, itu kan nyene kono. Balik, balik. Iku gak maksudnya yo tak kok arek kabo sih. Arek kabo. Arek kabo tak kok omahe dulurku. Heeh. Terkenal dulurku nek kok kabo yo. Tak kok. Terus takon piye kon gak usah bak dulurmu terkenal bandak gak ngatur aku. Maksudnya kanca wong kuno iku ro kabeh ngono. Iya, terus takokmu piye? Kok kuno iku tibake basise pesilat. Oh, pesilat. Tugu-tugu. Tugu-tugu pesilat-pesilat to. Oh, gak gambare calon nah. Bupati. Oh, gak yo. Maksude tugu. Tugu pesilat. Yo, tugu pesilat. Peringisan. Yo mesti ye tugu pesilat basise nuk ngono. Terus, terus. Aku takok ambek kancaku. Mas, pemain Wak Radi undi? Wak Radi jenenge. Jenenge? Wak Radi. Di Radi. Iku bulekmu. Pak Deku. Pak Demu. Iya, guru terus, silat. Terus, kamu tahu. Ita itu. Sing, sing. Arek nom-nome itu. Eh? Jawab. Meriko. Ngetan. Ngetan. Oh, gini. Meriko. Ngetan, Pak. Ini, Sita. Lek pencak, itu kan biasanya gini. Iya. Kan gini itu apa? Loh. Kayak sumongga. Ngetan. Ngetan itu. Iya, aku ngerti, paham. Terus. Kan, silat itu kan mesti gini. Tau apa? Gak. Ini kok terus jalo ini terusan kon enek perapatan ngene piye perapatan ngene perapatan niku cek lurus ngono maksude wakmu gak ngerti iki ngono aku udah perapatan piye perapatan cek ngene ngono iki dadi aja guyu ae awakmu iku. Kok ngono? Iku kuda-kuda pencak silat endi sih? Kono kabu. Loh, temen ngono anjine kok. Iya, iya. Ngono. Ya Allah. Terus aku nang omahe Pak Dewo. Nang Pak Dewo. Yo, ketemu san. Oh, berarti arah arek kono lek menunjukkan arah-arah iku mang ya ngono. Sini. Nyuwun. Yo gak ngono kil. Kuda-kuda ngono. Awakmu ora tau melok silat kan dino mangkak noraru. Aku melok. Yo tapi tutupan tok saiki gara-gara enek acara iku.
jalan sehat lo. Sik, tah. Awakmu mari ngomong nang kono. Yo. Mari ngomong nang kaboh. Marani niku terus menunjukkan dalan niku modele koyo kuda-kuda. Saiki kok dalan tutup gara-gara jalan sehat iku lho, jlontrungane iku lho nang endi? Lho aku kate nang kaboh iku budal jam 6. Heeh. Kok kono iku jam 12. Woi. Padha jombange padalan. Kok iso? Yo iso soalnya aku melok jalan sehat sih. Oh, yo gak gara-gara awakmu. Gak ngono. Jalan sehat, jalan sehat. Tutupan tok ngono. Bupati-bupatian iku. Bupati-bupati saiki kok. Iso apa kok bupati-bupati saiki calon. Yo calon. Mm-mm. Calon bupati saiki kok moro-moro rapi ku yo. Iya. Eh. Nanti kok ketok gopo? Tenangan toko iki lho. Lapo? Ya saya utang beras aku. Utang ae rek mbok nyambut gawe kono. Jadi wong gak mampu gawe mangan beras, butuh beras iku asupan penting, makanan kopok. Kopok. Kopok iku ndlewer to, kopeng, kopok iku ndlewer. Pokok, pokok. Pokok. Aku mau ngomong apa? Kopok. Salah sebenarnya pokok. Kopok. Mosok enek panganan kopok. Sampai ngerti. Tangkemmu. Sampean mang sing ngomong kopok mang sampean. Salah. Salah jane sing bener pokok. Lah ngono wis seru. Sing kaitanmu niki. Ngomong apa? Kopok. Salah. Salah ngerti. Sing bener. Pokok. Ayo wis ngomong apa ngono. Aku salah ngomong apa? Kopok. Lho, salah. Aku salah dibaleni maneh. Pokok. Aku ndok kono utang beras aku gawe mangan. Nyambut gawe ngono lho, aja utang ngono, rek. Nyambut gawe ro dhewe aku dodol-dodol ya sembarang. Eh, saiki aja dodol wong dodol sampean yo gak tau tayo. Iki mesti yang ngakali tak silo kono. Yo gak. Iya pas dodol-dodol ngono ku. Oh, ya aku iki si dodol-dodol. Gak dodol ngono maksudnya jualan. Bedakno ta rek konteke rek kok. Iya aku dodolnya gak tau berhasil ngono lho. Saiki berarti ngene. Lha apa yang mendodolan sampe berhasil? Iya, kok ora ame berhasil iki. Berhasil. Ngerti gak sih berhasil? Nah, itu ditahu ngomong. Brazil itu negara, Brazil kata sifat. Ngerti tak gak? Ngerti tak gak, Yaman? Ya. Apa? Negara. Jadi aku kan ngomong. Ngene. Saya aku njaluk kayaknya ini ya negara dhewe ngono. Apa ngomong apa? Negara ngetok itu ya. Duduk. Ya awak ngene sampean saiki wis gak usah dodol-dodolan ya. Wis gak dodolan gak tahu bati mesti. Mau karek cilik dodol-dodolan. Jualan. Jualan yo lari aku kadang-kadang yo jualan nek kecil. Gak capek no lari jualan. Jalan. Ada di sini jualan. Tapi gak jalan karo jualan. Iku dua makna yang dua kata. Waduh. Jalan. Ngene saiki sampean wis dodolan yo, gak usah dodolan saiki nglamar nang perusahaan-perusahaan. Wis tak lakoni iku. Aku alam minggu wingi iku nglamar 5 perusahaan, tak lamar kabeh. Sampeyan lamar kabeh? Terus piye? Gak gelem aku kerja. Sesep piye? 5 iku terus. Ya keterima kabeh. Ya enak. Enak untungmu, si Jiko ngelakuin limo kejokin itu limo lah, lu diwariin yang pabrik itu ya gak ngono si terang no ini lo, si lo aku ngamar limo pabrik ya. limo pabrik keterima kabe terus ngelakuin itu enak kan gede lah, kan gede apa? Aku bisa ngelakuin limo pabrik ini sih yo. Ngelamar limo, iki ngene maksudnya iki ngelamar limo, lek sing iki gak keterima nang iki, nek iki gak keterima nang iki gak keterima kan iki enak nek ngono, iki terima kabeh pilihan salah siji ngawur dipilihan sik sakno sing papat gak kepilih no. Oh gak pilihan salah siji ku wis tak nyambut gawe ono perusahaan siji ku mang sing sampean serti aku sing ketok masa depane cerah ya iku ngene apa sing menengah itu. Aku nendang nawakmu kok. Aku ngamar limo. Keterima kabeh. Limo kabeh. Enak sih. Lakoni siji iki. Siji. Sing papat iki nasibe yo opo? Bayang pitu. Tinggalen. Sik ngene. Sing papat iki gak ngarah bangkrut sampean gak mlebu mrene. Aku duso kadung ngelamar. Sing ngene. Kenapa awakmu ngelamar limo? Sik, tak urus cedhak dithik kok. Iya. Utek mencek mentek. Mbokmu kon ngelamar arek wedok. Diterima. Mbok tinggal. Piye nasib arek wedok? Lah iya, kan iki pabrik limo tak kamar kabeh terima kabeh. Tapi ngene. Iki kan wong wedok sing duwe perasaan. Pabrik gak duwe perasaan. Pabrik gak duwe perasaan. Wah, sing ngelamar nok pabrik krono saiki ku pengangguran akeh. Sing ngelamar gak sampean tok.
ketika sampean gak kerja nang kono akeh sing ngenteni. Iya kan siji. Ngelamar aku ngelamar 5 pabrik. Iya. Ngelamar kabeh ketemu 5 kabeh. Ya opel yang lakoni ya. Ya bener iku, Gil. Ya. Kok bener kakekmu ngono ah? Jadi kakekmu sampean kudu kakekmu apa? Maksudnya diterima siji. Ya yo pilih sama siji. Iku gak pilihan, gak masalah pilih memilih. Lah nek mau pilih loro yo golput awakmu ya. Wong iki ber. Aku salah mulai aku tentang beras aku. Assalamualaikum. Utang ter. Kudune kan dipilih siji kenek kan? Dipilih siji kan kenek terus wis nyambut gawe enak. Loro yo kenek sih. Yo gak iso ta loro iku. Kok ono? Yo iso dad sip awan nambe si bengi. Ledeh suwi-suwi awak iku duwe kapasitas tenaga. Iya, kapasitas iku maksimal buh. Minimal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu, Pak. Apa mana, Cak? Biasae, Pak. Tang beras 5 kilo ae. Wah, Cak, sampean iku lho, wingi sing wulan wingi gurung disaur sampean utang maneh. Alah minggu ngarep aku janji tak sahur kabeh Pak, utangku tak sahur kabeh. Iki lho buku lu sampe entek nggonane sampean tok iki lho. Lho entek. Tak silo iki lho. Iya meneh pokoke tak lunasi Pak. Rong minggu, gak sampe rong minggu tak lunasi kabeh aku. Ya wis pirang kilo? 5 kilo ae. 5 kilo. Nah, utangku mones. Aku berhasil iki kok tak tutup kabel lah pokoknya tuku-tuku tak tutup lah, gak dodolan lah aku sampe tutup enggak maksudnya utangnya lo tak lunasi ngono lo kok ditutup tukunya itu lo sampe ngomongnya tutup tok kok aku lah kayak utangnya cedok tau tak 5 ya? 5 kilo 5, swidak 4 kilo ini rolas ya swidak men tulis kok gak apa-apa minggu ngarep tak lunasi abis tau, jok khawatir aku udah ngomong iya temen ya ngomong ya sih sementara lah kayak itu tetepan tapi ya tak tulis tetep minggu ngarep lo ya? Ya, kok minggu kan tak lunasi kabeh ya matur sun assalamualaikum salam silo 5 kilo nambah Anun, dek silo. Do mbah, entar apa mbah? Anu, ini telepon apa? Apa? Telepon. Oh telepon, Renden. Dama apa? Telepon anakku. Oh anak sing nang Surabaya iku. Oh geng. Iya geng. Gigi. Maafun ten. Gigi. Halo, Le. Le. Ki Bapak. Nggih, Le. Ki Bapak. Ngeten, Le. Iki sehan nggih, Le. Kabare. Nggih. Putune Mbah nggih. Alhamdulillah lah saya. Nggih niki sepurane, Le. Ki Bapak. Butuh ya butuh uji kaya mangan deh terus mau tolong dulu lagi beras entek yuan iya beras terus tolong dulu kak ini kawan lho iya wis yang penting podo sehati lho ya gila ini picit-picit jadi gak apa-apa iya wis ini gak apa-apa. Iya, Bapak tahu. Gampang kok Bapak masak-masak nanti. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Sampun, Mbah. Nggih, sampun. Jan apa kabar anake? Alhamdulillah,
sehat sedoyo. Oh, mau nanya atau mereka? Mau nanya? Atau nun? Rinba. Niki mbah, niki wonten rezeki. Jenenganan mawon, damel niki mawon. Mboten napa-napa nggih. Kali niki mbah, damel tumbas lawone. Mboten napa-napa, niki wonten namung kali dosa damel tumbas lawu-lawune. Nggih. Mboten napa-napa sampeyan betul. Mboten napa-napa nggih. Monggo. Matur nuwun, Kang. Nggih. Monggo. Nggih, atus-atus, Mbah. Nggih. Mugi diwales kali Gusti. Amin. Nggih. Matur nuwun iki saestu lho. Nggih, matur nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun. Nggih, Mbah, atus-atus, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iku? Mbah iku lho. Mesakno nyile HP nang aku. Tunuk-tunuk ngono. Ha iya. Nyile apa? Okay. Tuwek-tuwek kok HP-an paling gak lah. Oga. Kosong kate IG-an. Gawe nelpon anake sing nang Surabaya. Lah iku wong iku arep karo sapa? Aduh kan ono menungsane, mau anu ya roh rek. Sing uripe ya sing kuoso. Piye? Sing kuoso. Maksudnya urip karo sapa iku dia hidup dengan siapa ngono lho. Dengan sendirinya. Nek omah, maksudnya nek omah sing ngancani sapa? Mbok gak ngerti ku anu kok. Lontang lantung mong iku. Oh, tapi kan duwe omah. Duwe tapi urip. Duwe omah kok lontang lantung? Urip ijen lho maksudnya. Otodidak. Nah, otodidak iku iso dhewe. Ya iya iso dhewe. Urip dhewe otodidak iya. Ceritane itu mang tak takon nyilih HP dae apa gawe nelpon anakku takon kabar. Surabaya. Iya. Bojone wis mati berarti. Bojone wis mati. Durung biyen kan dipateni kan. Lah kok ning gak ngerti urusane gak bojone kan aku. Kan aku takon, iki kan moro nang omahe sampean. Sampean kan kenal. Iya. Lah aku kan takon. Sebelah kene lho. Lho lah iya bojone wis mati. Berarti anake mek situk tok sing nang Surabaya. Iya ben sik urip. Sopo nih anake? Oh, gak ngomong saiki. Anake ngomong nang bojone. Bojone mati saiki. Ben sik urip. Iya kan saiki aku takonnya kan saiki. Matine piye? Iya krene kenyeli HP jare gawe nelpon kak takon kabare anake. Ternyata. Nyata ter. Wes asri mulat ya. Tak inceng dek tak rungono ternyata gak takon kabar. Heeh. Dek iku apa? Apa sih? Neloso banget. Dadi dek nduk telepon anake iku njaluk kiriman duit. Cuman gawe tuku beras. Oh. Nesakno enggak? Yo. Ternyata nyata ter. Dadi anak itu kono urip iki mangsih ta. Ceritane kuwi terharu sret aku ngikuti. Mana ternyata nyata ter. Enggak slek meneh. Ternyata di kono iku anake sing dijaluk dhuwit iku ya uripe soro nang kowe. Oh, nduk kono sing lanang jare kan wis rabi. Sing lanang iku nyambut gawe. Putune cilik sing iku nelek sak nggon-nggon ngono. Lah iku kemproh, gak masalah soro iku kemproh lek si ngono kuwi wis kemproh. Kaya kucing lho, nelek nang ndi-ndi. Ternyata njaluk kiriman dhuwit gak iso ngirimi anak. Nek nelek kok ndi-ndi iku anake Pak Bayu. Iki serius aja. Oh iya serius. Akhirnya aku krungu trenyuh. Ngesakno. Akhirnya tak kaya beras, ambek dhuwit 20.000. Sampean kaya beras. Beras. Si. Mang kan jare sampean niku. Nang mang aku pas tengok karo Dika sampean liwat tak takoni nanti. Kate utang beras. Utang beras kate. Aku ya turung dina iki durung mangan. Terus utang beras. Utang beras. Kate tak masak ndadak ono. Lah sing dhuwit 20.000 mang oleh ndi? Utang bisa. Enggak dhek celengan iki. Sik tak duwe celengan kok lapo sih utang? Wong urip kudu duwe utang rek. Ya gak ngono rek. Lek saiki ono duwe mampu dan lain sebagainya lapo utang. Lah iya. Nek utang berarti gak mampu. Lah iya iku aku. Sampeyan kan duwe dhuwit tapi. Tapi kan gak mampu. Gak mampu lapo? Durung karo nang dhewe akeh wis mampu lho. Ya mesti mampu ne. Harta dan benda tidak menjadi harta benda tidak menjadi tolak ukur untuk orang iki nang diarah-arah nang. Merem. Kok iso? Dadi aku ngene. Beras tak kekno wong iku mang, dhuwit tak kekno. Lah terus sampean mangan opo? Aku jek sehat iso usaha. Usaha lapo? Lah wong mlakune koyo ngono usaha apa arepe? Aku macul-macul ya kuat, tapi gak gelem. Lah terus lapo?
Lah iya kayak aku kan jek kuat sik itu. Aku macul-macul jek kuat. Tapi gak gelem. Tapi gak gelem aku macul. Lapo gak gelem? Eh, lapo gak gelem? Gak kuat. Gak ngene lho. Eh, nolong-nolong, tapi yo awak dhewe kan kudu ngerti sampean kan yo beras iki utang. Sampean kate mangan. Nah terus saiki mangan apa? Telung dino iki durung. Telung dino gak mangan mati. Dadi petang dino tambah iki petang dino. Nek mbek meneh gak mangan berarti 5 dino. Mati wong menungso 5 dino gak mangan mati lapo. Mati ya disumet aku dikorek. Duduk masalah iku maksude. Iki dudu rokok. Ngene maksude daya tahan tubuh manusia iku sedino gak mangan oke lah ngombe tok. Rong dino ngombe tok oke lah. Telung dino mengkis-mengkis iki wis. Ngene patokane. Petang dino iso-iso mati. Wong urip iku kudu iso nguripi wong liyan. Iya, terus. Urip iku urung. Masih sampean matek. Wis gak matek, gak sampe matek lah. Lah sampean iki mung mangan opo? Beras iki malah utang. Paling enggak minimal iku maksimal ngono lah. Apa maksudnya minimal maksimal iki opo? Minimal maksimal iki. Gak ngerti bahasa Indonesia iki ya. Iya. Minimal apa? Minimal iku antone apa lawan katane maksimal? Cuwili, paling gili. Minim iku paling sithik lah. Maksimal iku paling akeh. Ha, minimal. Terus lapo minimal gandeng maksimal? Gak ono. Lah kok ne bojo mau maksimal gandeng mbok seneng iku. Guduk bojo maksimal kata sifat. Minimal opo minimal? Minimal dhewe sok nulung wong ngono lho. Iya. Tapi sampean kan kleson. Ya bener-bener. Ah bener-bener iki kematian ya apa? Pangeran iku gak baik menulu. Gak sare kok. Iya. Dadi ngene lho. Apa meneng-meneng pangeran turu? Wong nek gelem sedekah. Sedekah iku dilipat gandakan. Dilipat sampe dilipat gandakan. Dilipat gandakan rezekinya. Ngono lho. Iya, tapi kan sing logis sik, Rek. Logis ya apa sih nulung adik logis banget masuk adik pikir beras memang logistik ya orang nulung maksudnya logis wes awas sebenernya wes bisa nulung wong wajem aku mak bisa nyana wong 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 saya ini siapa yang ngerti ya wes bapak gak mau ya wes saya juga ada beras apa? Beras ya eh? Beras ah sing penting ku wong ku bisa nulung jadi masih awak dewe gak mangan gak masalah minimal maksimal minimal kutuk minimal dewe sok nolong uang ini gak ini segos-gos piring kalau gak masih kaya iwak kerupuk gak lesong gak? Ya iya lo ya gak ada main segos-gos syukur minimal awak dewe sok nolong uang mampu-mampu gak apa-apa tak gorengin minimal itu maksimal weh assalamualaikum eh gak bekerupuk gak apa-apa.